Amin. Amin. Usula ta meneng ae masak 750 kok meneng ae. Lopong sampean ngomong ya ora sesuai blas ora. Ora sesuai piye niki kula betakne. Pesenan panitia. Sopo iki? Piye suasanane ben cerah ben ora ana udan nah. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal dadi. Ini dewe kena lo, sing api omong sing wibawa dan diwakin bayo sing wibawa ini ngerti perakit bengi ini sone anyar gila mantaku, tadi suaranya kudu penak suaranya kudu sing penak, sing gantem jadi, ben masyarakat ngerti sapa atau sejati ini mas Komet Republik Indonesia lah ngomong sing api, suaranya juga nganti kurang penak di rumah oke gitu hati-hati asal kok ngerti ki Bojonegoro Bojonegoro kok ini kudu ngeresepke penggalih lah apa meneh ki ning daerah pesantren pesantren ki Kediri gudange alim ulama gedunge para santri omong sak omong kudu diatur omong sak omong iki kudu aja nganti nyengit karo perasaane kancane gitu gitu kudu menakne rasa nah tindak sapecak tembung saklimah jumangkaing suku kudu sarwa ngati-ngati ambergap awake dhewe iki nang kene mertamu para dayok paling tidak sopan santun kudu dijaga kok. Dadi lagak lagu lagon lagianmu aja wis boh aku ora omong aku. Iki nyang apa to? Dire kon ngomong malah kono ketoke kerja sama kok. Apa menjatuhkan saya? Piye maksudnya iki tak kae kesempatan ngono nek. Piyayi ape ngomong iki, Mbok? Ya apurane kaya dangkel jati ya kok. Aku neng kene iki dagelan tak go sampingan tok to, Mas. Lah asline, asline pejabat. Saya itu dinas penyuluhan. Nyuluh apa? Nyuluh kodhok. Lah. Oh, penyuluhan ki nyuluh masalah apa ngono kok sing apik suarane sing gandem. Jo ganggu lho. Ya, ya. Jo ganggu lho, Pak. Mboten. Ora, ora. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gandem suarane. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Hadratil kowe iki dagelan dudu ustaz. Dagelan kowe iki pelawak kon menghibur kok iso. Hadratil. Loh. Kok cek ngakal terus saya pelawak begi pelawak dudusan hehehehehehehe dagelan hehehe lah kok malah getak geni kok nesu lho kok cocok gampang nesu tau jere kon kenalan oh karep pelawak kuwi muka dimah muka dimah eh aja nganggit muka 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 dimah balik muka lah nganggo banyu bareng iku nganggo muka tutuk enggak, sing apik nek ngomong. Perkenalkan Bapak Ibu, nami kula Komet. Pun tepang kali kula napa mboten? Dereng. Lho piye ta iki? Lah karepmu? Lah apa ora tau ndelok YouTube? YouTube ayammu lho kok sing lawange abang enten putihe niku lho. Niku lawange abang enek putihe. Nggih, jenenge YouTube niku kancane Yuton, Yuna. Ora kok wong kok nama saya asli Vino Bastian, saya dari Bojonegoro. Saya bakul les tebu ya Vino Bastian. Si tau Vino Bastian ki wonge kudune kuning. Vino Bastian ni wonge kuning, gede dhuwur irunge mancung. Lah kula niki kuning apa ireng? Ireng. Lho. Nak delok piye, Dik? Lho. Iki ireng. Ireng lagi perang menit lho Mas aku. Asline, asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cina ku Liceng. Ora. Wah, marga niku warga. Warga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng ngono. Dadi lair iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, Liceng kuwi kali kenceng, kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang bodho karo aku mikir. Lah awakmu kok ireng Cina? Aku biyen kan ngebos boto. Wayah ngobong boto aku katut mulane rada ireng sithik.
Ora nek bos botok katut lho kok iso. Sowan ning gone warga masyarakat pesantren. Nggih, hari jadi Kota Kediri. Pak Camat rawuh. Pak Camat rawuh. Niki hari jadi, hari jadi. Wah, beh beh berarti sampean ki luar biasa. Lah kok iso luar biasa mbliduke. Iki kok iso ngak. Lah dokire pas sugatane banyu mili. Lah nang kono aku banyu era petok lho. Kok banyu ora petok. Lah nggih kok ya mbok ya enek bintang tamu kok sapa to putuh kok ya kene iki durung sempat awake kon dikon dikeki snack awakmu mang mo. Aku kan gak pati anu legi-leginan aku. Lah senenganmu apa? Aku senenganku sing pokoke dawa rotok mambu-mambu roti. Apa kuwi jenenge? Jenenge apa dawa mambu roti? Nek daerah Bojonegoro kuwi jenenge golang-galing. Nek cara Bojonegoro golang-galing kae kok Cina asline kan wong Jawa goreng garing ngono maksude. Goreng garing dadi golang-galing. Oh, Cina. Asline saka Cina. Asline Cina. Kula dongake dalam rangka hari jadi menika masyarakat mriki pokoke opo lah. Alah. Kita kok pokoknya apa ke lo? Wis kuyup rukun. Lah, kuyup rukun. Ayam tentrem. Ayam tentrem menjaga persatuan dan kesatuan. Lah. Golek kata dhewe kok manut aku kowe. Ora kowe kok ngegongi yuda. Kowe golek ukara dhewe. Lah nanti inspirasimu ditokke ekspresimu kudu metu. Lah jerone utekmu lho, polomu lho ditokne. Ngono lho. Woi, yo gak jibrat kabeh. Jerone utek kok ditokno. Apa sing mbak duweni iki lho tokne. Unek-unekmu ditokne demi warga masyarakat Kota Kediri supaya bisa maju lan bersatu ki apa? Tokno unek-unekmu supaya guyub rukun ki kudune piye? Supaya bersatu jenengan semua harus rukun termasuk di dalam memasuki kata orang-orang bijak dalam masuk surga itu kita harus rukun. Wong rukun masuk surga ki kudu rombongan. Syaratnya wong iso bersatu kuwi sing jelas rukun rungokno. Ya kok iso rumangsane anakmu ning mbok semene harus ada penekanan. Penekanan kata. Lah supaya wong rukun kuwi nyonto wong endi? Nyonto budaya menyanyi dalam India. Awake dhewe wong Jawa gudange tata krama nyonto wong India. Tidak ada salahnya kalau kita nyonto yang baik. Lah nek nyonto wong India contone India itu dalam keadaan apapun mesti nyanyi. Contone ditinggal pacare nyanyi, oleh pacar anyar nyanyi. Sedih ya nyanyi, seneng ya nyanyi. Ngono. Orang India dengan orang Indonesia iki bedane ngene. Bedane nek ngerti wit kuwedi, wong India wong wit gedhi, mesti nyanyi. Nyanyine koyo mile gaya. Koyo mile gaya. Koyo mile gaya. Koyo mile gaya. Wong India. Wong India. Iya. Lah nek wong Jawa ketemu wit gedhi, ya padha cuma madhepe beda. Apa kuwi? Iki nyapa? Nguyuh no. Takok. Dadi wong Jawa. Wong Jawa nek ketemu wit gedhe, pamane aku wit gedhe wis saka kono. Wong ngono. Eh, cetok kok kono. Lah kono kok sok ketemu wit gedhe nguyuh terus biasane nek wong lanang terus ditutul-tutulno lho teh. Bersih. Berarti apa-apa kudu nyanyi. Kudu nyanyi. Lah kowe? Nah, kowe iso nyanyi. Lho nyanyi to, Pak. Mengembangkan nyanyi derekne Mas Rudi ning kok pesantren ki mau. Ya, aku neng gone omah dalam keluarga nyanyi kok. Arek budal pamit. Ya, keluargamu ki. Lho, dadi wong iso nyanyi kabeh. Bocah kula, maratua kula niku sedaya penyanyi. Wedan edan. Edan edan. Kok indah lho kuwi suasanane. Indah. Oh, tong omah kula niku biasane kaset tok pokoknya. Wah, kaset lagu. Kaset lagu. Kaset BF to. Kaset lagu. Kaset lagu, lagu-lagu. Lagu pop campur sari. Anu modele kaya BF ngono lho. Angger pisanan kan kaset lagu. Aku ngene iki berangkat yo. Pamit kowe karo bojomu. Pamit karo istri to. Piye? Aku berangkat yo, Mah. Aku lah halah halah. Apa potonganmu kaya ngono nyeluk emah iki lho. Lah bojoku jenenge Satimah. Wah lah gak mamah tapi loh, mamah apa? Kok iso kemayak tak kira mamah orang bakul es tebue kok mamah. Aku berangkat ya mah ya mah aku terus buka lawang mobil kan aku nunut duwe mobil tak kowe? Nunut truk dadi tapi kan pada mobil yang kita pakai boh
Pak Era bodoh. Aja gawe emosi Mas Rudi ya kowe. Sing ngene kok malah trek kowe. Lah trek iki ndak pit to, wong trek ya mobil. Ya ya bener. Ya ya. Pamit. Ngono ki bojoku ya nyanyi. Nyanyi piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Asik, bisa kayak ngono toh. Aku ngerti. Ibu-ibu ki mri mbatin. Mbatin piye? Tak lho raine kaya tikus kok ento. Lah. Ora ngono. Aku ora ngono. Ora kaya tikus. Kae kagum karo kowe. Darine awakmu ora kaya tikus. Nah, niki lho. Darine kaya manuk uwuk. Malah nek sing ngrasani lho Pak ya kuwi lho dagelan menungso rai naga ngono jare. Lah ki ndak sembur pisan kok ya. Lho sakire. Pamit akhire kowe. Wis Bu, rasa nyanyi engko njaluk mantuk tak tumbasne apa. Kowe muni ngono. Bojoku mantuk tak tumbasne apa? Apa nyanyi meneh? Bojoku nyanyi piye? Aku tidak minta oleh oleh emas permata dan juga uang. Asik so sweet. So sweet serat nak menawi wis ngedak oh bojomu langsung sempeti kembang. Wah aku. Lah nyapa? Ku tak sempeti aku didupa kok. Eh. Lah tandha tresno. Tandha tresno apa? Sempeti kembang. Tak sempeti aku dituwa kok ngene. Lah kembang apa? Kembang api. Eh. Mas. Mas. Sempeti kembang mawar, kembang kantil, kembang melati. Kembang api mbok slempete runang sanu bojomu iki. Saya sudah memet kemana-mana itu tidak ada kembang. Ora memet lho basa ndi memet iki? Memet apa? Murak-marik lho, Pak. Mupeng-mupeng lah. Saya sudah toleh-toleh. Wah, toleh kene. Tidak ada bunga. Tidak ada bunga enak. Akhirnya kembang api kuwi. Sumet jenenge ora mesra nek kowe kuwi. Wong kok iso. Nuwun sewu lho Mas Rudi. Nggih, nggih. Iki mumpung neng